wabarakatuh. Tepangaken nami kula Anggita Dwi Wahyuni saking kelas 12 A tunggal. Lebet video puniki kula badhe njlentrehake bab ngenani tata cara njaga kasarasan ing pakulinan anyar utawa protokol kesehatan. Saderenge kula njlentrehake bab perkara sing ana ing protokol kesehatan, kula badhe ngrembug rumiyin bab kagem menapa protokol kasarasan dipunterapaken. Protokol kasarasan dipunterapaken amargi wonten virus corona utawa COVID-19. COVID-19 utawa virus corona yaiku penyakit infeksius kang disebabake virus corona sing mentas ditemokake. Virus niki sampun mrajalela ing Indonesia malah saindhenging jagat. Virus corona utawa COVID-19 yaiku virus kang bisa nular medal percikan toya liur, asta, grana, tutuk, lan paningal. Menawi asta kita reget kedahipun girah rumiyin migunakake toya mili lan sabun. Amargi asta dados sarang kuman lan pindah papan kuman. Gejala-gejala ingkang dipunimbulaken saking virus corona yaiku asrep paling saithik 38 derajat Celcius, watuk ingkang terus-terusan, gerah mustaka, gerah tenggorokan, ambekanipun sesek lan mual-mual. Konjo iku menawi kedadosan gejala-gejala kang ana ing dhuwur, saksaenipun kita sedaya saged isolasi mandiri teng griya piyambak-piyambak. Protokol kasarasan ingkang kedah dipunterapaken ing pakulinan anyar antawis benten setunggal migunakake masker. Panggilan masker dipunawisi ing mandhape janggut amargi saguh kemawon wonten kuman ingkang menempel. Menawi nedha ing jawi masker dipun uculi. Sregep wasuh asta. Amargi asta dados sarang kuman lan pindah papan kuman. Menawi iku kita sedaya kedah sregep wasuh asta ngagem toya mili lan sabun saksaring mbok menawi. 3. Nutup lesan kala wahing. Nalika kita kala wahing sagu kemawon kuman derek medal kalian toya liur. Kawan jagi jarak. Nalika kita medal wajib jagi jarak minimal 1,5 meter kalih tiyang benten. Gangsal migunakake hand sanitizer nalika medal. 7. Boten berjabat tangan kalih tiyang benten. Cekap semanten anggen kula matur, menawi wonten salah kata kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengnipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.